Ngene cah tak omongi. Kita mangan pentol sik. Urunge lek ku omong ya. Ki lek ra enak no bakule ora mungkin mangane pentole dhewe. Pentol daging. Nek dagingnya sapi. Tak gawe gede-gede. Limangatusan cak mampiro tenan enak. Sesuk tak nyelip neneh iki meng entek iki meng. Oke. Ngene ya. Kerja kuwi usel cah. Lek dituruti rene enteke. Ya alhamdulillah. Sing penting ki awake dhewe iso syukur. Iki yahene aku cek lho ya. Arep ngonceki bawang tinggi masak bojoku sesuk. Iki masak mie ayam sesuk. Dadi esuk-esuk iki bendang mateng iso buka neh lah ngono kuwi lho. Kuwi contoh ya. Ben padha semangat ngono lho wis kerjaane apa wae kuwi disyukuri. Aja nyawang liyane, kok nyawang liyane kono luwih dhuwur pedhotno bolo dhewe ya to. Ya sing sore wis istirahat ae ngopi, rokokan ya sampeyan kerja. Nek kaya aku ora ngerokok ya mangani mentol ngene iki.